duet lagi. Tak medun nek iki kok mak mau urung medun. Putraku siane ane lumat tumurana ana putri kang nggalgai putrine sing ayu rupane lenting abang iku kang dadi asmane mangga Mas yoi Aduh ibu kula tereng Tereng purun purun. Aduh ibu Ayo Mbak naik lagi Mbak. kula tereng-tereng Capek. amudun Nadyan ayu sisane siyo kakak Aduh putraku si ade lumah Pripun, Mak? tumuruna ana putri kang nggalgai Aku arek sing nyekel kipas. putrine sing ayu rupane nah iki gelem ora iki Marek. lenting biru iku kang dadi asmane ayo gelem ora hei yo Aduh ibu nek sing iki aku purun alah jare ngenteni Allah Aduh ibu aho nek sing iki kula medun ayo yo dasar ayu ora pinter monggo hei arum manis Dolananya Indonesia hei Yo, Mak yo. Aduh putraku si ande lumah tumurana ana putri kang nggalgai putrine sing ayu rupane lenting biru iku kang dadi asmane aduh ibu kula tereng purun tereng bodho waduh hei kula tereng amudun ayo Nadyan ayu sisane siyo kakak aduh putraku si ade lumah tumurana ana putri kang nggalgai putrine sing Allah rupane lenting kuning iku kang dadi asmane hei yo waduh ibu kula badhe mapurun waduh hei ibu ya kula purun amudun Nadyan ala punika pilihan kula ya. Wis purun. Purun, Sudah nggih hande-hande lumut. Ya. Tadi ada permintaan lagu lagi?